Wal hadori utawi ayat-ayat sing diturunno bangsa ning dalem iku ma perkara. Nazala kang tumurun apa ma fil hadori ing dalem Muhammad safari iku ma nazala fi safar. Iku ma perkara nazala kang turun apa ma fi safari ing dalem lunga. Wa amma safari wa anapun tawi ayat-ayat utawi dawuh-dawuh Allah taala sing bangsa tindakan iku falahu amsilatun. Mongko tetap kedue safari amsilatun te pira-pira contoh. Minha iku setengah saing amsila ayatu tayammum uti ayat tayammum. Allati kang silailati fi suratil Maidah ing dalam surat Maidah. Awaluha kang utawi kawitane surat iku utawi awaluha te kawitane ayatu tayammum ku ya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ilas sholati faghsilu wujuhakum. Fa inna hadil ayatu nazalat tumurun apa hadil ayat fi mahallin ing dalam siji tempat. Isama kang den arane apa mahal bidatil jaisi kelawan tempat datil jaisi. Wa ya datil jaisi waro adil khulaifati ana ing gurine kawasan Dil Khulaifah. Wakila bil baida. Wa ya baida iku bil baida ana ing daerah Baida. Wa ya baida iku tali nyanding apa Baida Dal Khulaifah ing Dal Khulaifah bil qurbi klan parek minal Madinah sange Madinah min tori iki Makkah terhitung sangka dalan Mekah. Wa min halaniku setengah sange amsila suratul Fath utai surat Fath. Nazalat tumurun apa suratul Fath fi sya'nil Hudaybiyah ing dalam tingkae utawa sejarahe sulhul Hudaybiyah. Fi qira'il ghamim ing dalam kawasan qira'il ghamim. Wadin yaiku nama jurang, nama lembah bainahu kang iku tetep ing dalam antarane al-wadi wa bainal Madinah nahu mi'atin. Sepadane 100 wasabina lan 70 apane melan mailing. Wa bainahu lan iku tetep ing dalam antarane qira'il ghamim wa baina Makkah nahu salasina melan te sepadane 30 mil. Wa min usfana lan terhitung sanging usfan ilaihi ilal wadi salah satu amjalin te 3 pira-pira mil. 3 pira-pira mil nama-nama mil sing sakniki. Wa amsilatul hadori utai contone pira-pira ayat sing diturunno ning dalem kasiratun iku akeh. Li kaunihi krana sak temne al hadori iku ala asla sing asal. Mulane fala yahtaju mongko ora butuh apa al hadori ila tamsilen maring contoh liwuduhihi krana jelase al hadori. Al-laili wan nahari wasayfi wasyita'i. Ayat sing diturunno ning malam, ning siang, ning wektu napa? Ketiga wasyita'i lan wektu napa? Rendeng. Wayang kasimulan kabagi apa nuzulul Qur'an indone kelamane bi tibari zamane klan ngitung zaman. Kabagi lailian maring ayat bangsa bengi wa nahari lan bangsa rina. Wasofiyah dan bangsa ketiga wasyita'i lan bangsa rendeng. Wa amsilatun nahari utai pira-pira contone bangsa rina iku kasiratun akeh li annan nahari ku al-aslu sing asal. Wa amal laili wa ana pun te sing bangsa bengi fa min amsilatihi mongko iku setengah sange amsilatul laili ayatu tahwilil qiblati utai ayat mindah kiblat. Wa min amsilati sofi lan iku setengah sange contone ayat sing diturunno wektu ketiga ayatul kalalah te ayat kalalah. Wa ya qaulu ta'ala yastaftuna qulillahu yuftikum fil kalalah ila akhirha temaka maring akhir ayat. Wa samahalan darani ha ing hadil ayat sapa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam nabi darani bi ayati sofi lan ayat ketiga. Kama kodine perkara sahabat kang tetep ma fi sahihi muslimin ing dalam sahih Muslim an Umar radhiyallahu anhu. Wa min amsilati syita'i qaulu ta'ala fi suratin nur innal ladzina ja'u bil ifki usbatum minkum ila akhiril asyri ayat tumeka maring 10 ayat. Fa minas sahihi mongko iku tetep ing dalam hadis sahih Aisyah ta sing Aisyah radhiyallahu anha sak temne hadil ayat nazalat tumurun apa hadil ayat fi yaumin ing dalam dina syatin kang banget rendenge utawa banget dingine. Pun iki kula terangaken ya. Bismillahirrahmanirrahim. Terus kula bolak-balik matur kitab niki niku namine Zubdatul Itqan apa? Zubdatul Itqan. Niku diulangaken Sayyid Alawi teng Sayyid Muhammad. Terus era Sayyid Muhammad dipun wastani napa Al-Qawaid Al-Asasiyah fi Ulumil Quran. Tapi semua kitab niki niku materi dasare kitab niki Itqan sing kula beton. Napa kitab napa? Itqan karangane Imam Suyuti. Nah, kenapa harus dikenali lebih detail mana yang Makkiyah Madaniyah? Mun kula matur Makkiyah Madaniyah gunanya apa? Kalau turun di Mekah itu potensi mansukhah napa? Potensi mansukhah. Kecuali kalam khobar, nggih, kecuali kalam khobar karena yang namanya mansuh itu tidak mungkin terjadi di kalam khobar. Kan enggak mungkin misalnya hari ini saya bilang Zaidun qaimun, Zaid berdiri. Kemudian hari Ahad saya bilang oh tidak berdiri. Karena kalau kalam khobar itu kan kadung terjadi, napa?
kadung terjadi. Maka kemungkinannya ya tetap terjadi, wis kadung. Tapi kalau kalam insya atau amar itu bisa direvisi. Misalnya pagi-pagi, karena pagi saya bilang, cung aku tuh kok no pecel. Karena momennya keliwat, sudah siang, kan bisa saja tak batalkan. Gak cung ganti rawon misalnya. Karena sifatnya perintah apa? Sifatnya perintah. Ada muktadul hal dalam semua perintah. Misalnya Rasulullah karena lemah di Mekah, maka perintahnya itu lakum dinukum waliyadin. Ya sudah agamamu agamaku, agamaku. Agamamu agamamu, agamaku agamaku. Ketika Rasulullah di Medina itu kuat sekali dan Islam tetap dilecehkan. Tetap dilecehkan, mau dihabisin. Nabi kena khitab disuruh ngelawan. Makanya disebut kital. Kital itu saling perang. Karena kital itu dari masdar musarokah ya, qatala yuqatilu muqatalatan wa qitalan wa qitalan itu. Jadi nah itu kan berarti karena muktadul hal, karena ayatnya bersifat apa? Perintah. Jadi eling-eling ya. Terus yang bisa nasah mansuh itu hanya di surat-surat sing di situ kalamnya insya. Insya itu bisa amar, bisa nopo nahi. Kayak dulu Nabi ketika di Mekah itu malah nggak boleh ngelawan sama orang kafir. Fa'fu anhum wasfah, harus mudah memaafkan. Tapi ketika di Madinah masih dipakai buli-bulian sama orang kafir, mau dijajah, mau dihilangkan eksistensi Islam. Lalu ada ayat turun di surat Haji, udzina lilladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa innallaha ala nasrihim laqadir. Mereka yang diperangi. Jadi syaratnya diperangi ya. Mereka yang diperangi, yuqatalun itu diperangi, itu diberi hak melawan. Tapi tentu harus diperangi dulu. Makanya di surat Baqarah istilahnya apa? Qatilul ladzina yuqatilunakum. Perangi mereka yang merangi kamu. Ada sebagian ayat redaksinya wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Boleh kamu mengusir mereka karena mereka mengusir kamu. Jadi ayat-ayat ekstrim tentang perang, tentang kekerasan itu semuanya nunggu kondisi al-mujib lidzalik yang menyebabkan itu. Boleh perang kalau diperangi, boleh ngusir kalau diusir. Jadi